Napa bosone? Wawi. Kawi sing maju tangan kiri. Tapi nek tuku cincin didele tangan kiwa. Tuku jam tangan didele tangan kiwa. Napa tangan kanan iri? Mboten, mengko nek ana sisae nembe tangan kanan. Akur ora tau tukaran. Ya Allah jenengan delok tangan loro niki masing-masing saling mendukung. Jenengan delok nek wayah mlaku nek tangan kanan ning gone ngarep, kiri ning mburi. Nek kiri lagi ning ngarep, sing kanan ning mburi. Lho dipraktekno. Nek sing kanan lagi ning ngarep, sing kiri ning mburi, kanane lagi bersinar. Iki wayahe sampeyan iki maju, aku tak dukung tekan mburi. Aku melu seneng, tak dukung sampe tekan mburi. Sing kiri lagi maju, sing kanan tak dukung tekan mburi. Ora ono ngene-ngene. Ora ono susah delok tanggane seneng. Saiki kan kata ono wong tanggane seneng atine malah susah. Nek wong apik tanggane seneng melu, tanggane susah melu. Ono wong kan kadang tanggane seneng atine loro. Tangga tuku kulkas surai telung. Tangga tuku sepeda motor awake adem panas. Bojone tangga ganteng putih dukur delok bojone dhewe elek ireng kadasen pisan. Atine loro melok merong karo ora karo-karuan. Kadang wonten ana wong ora seneng. Padahal ngapunten jenengan kalau senang melihat kehidupan orang lain pasti nular itu sudah pasti. Minimal nular fight-nya, sebenarnya fight deh. Fight itu apa ya? Fight bukan fight, tapi fight pakai B. Fight itu suasana, apa ya? Hawa, apa ya? Terus kayak ini lah. Ono tanggane seneng, jenengan melu seneng. Biasane masuk ke alam bawah sadar. Akhirnya apa? Menjalani kehidupan kalau seneng-seneng. Tergantung jenengan kepengen bahagia apa mboten. Lagi mau bahagia, itu kan ditanamkan pertama kali di dalam hati. Kudu pinter-pinter bersyukur. Ati kudu iso ngucap alhamdulillah. Ono wong dodol bakso, terus tiba-tiba tonggone ya dodolan bakso. Kok dadak baksone tonggo luwih laris tinimbang baksone jenengan. Jenengan seneng apa susah? Seneng apa susah? Seneng tukune. Alhamdulillah baksone tonggo laris. Bakso kuah rapopo enak dina iki ora kate masak. Iki lho positive ati kudu sing pinter bersyukur alhamdulillah. Ge anane kula jenengan ana pengajian kaya ngene iki kan dadekno hukum. Sing asale ora ketemu dadi ketemu. Kula yakin Bu, omongin komunitas kados ngeten nggih, misale ana kumpulan pengajian, ana kumpulan jamaah, kumpul berangkat mangkat pengajian. Niki jenengan rumangsa mboten? Ati niki lho, rasa kaya tambah cedhek kali kancane. Nggih napa mboten? Kaya rumangsa cedhek, aku iki mari ketemu sampean, ketemu maneh rasane kaya akrab. Mergo napa? Budal bareng-bareng golek keapian. Bareng-bareng menggayuh kebaikan, keberkahan di dalam hidup. Makanya urip kudu manfaat. Ngoten nggih Bu nggih. Kula yakin sing hadir mriki kepengin anak-anake solih-solihah kabeh to nggih. Sebab nopo anak solih-solihah dimulai dari orang tuanya yang memberikan contoh kepada putri-putrinya, putra-putrinya. Anak solih-solihah ono pengerane. Nopo pengerane? Kula paringi pengeran. Semerap pengeran. Pengeran itu tanda ono ciri-cirine. Anak solih-solihah niku ciri-cirine ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Kula baleni malih, di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Tak bagi mereka regu A, mereka regu B, mereka regu C. Regu A, anak soleh-solehah ketika di rumah dia membuat sini
membuat senang, di luar rumah dia membuat senang. Kaya regu ae kakek utang lah. Regu tapi di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat senang. Tepuk tangan untuk regu B. Itu kaya itu waktu wala regu kali. Regu C. Anak solih-solihah ketika kantare dijawab ayo melu kabeh. Ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat senang, tetap tidak bisa mengalahkan regu B. Anak solih-solihah itu ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat senang. Maksudnya pripun ning omah gak ada seneng. Ana wong tuane lagi kesusahan, dhekne mesti nyenengno wong tuane. Delok ibuke lagi masak, Bu, mboten usah masak, kula mawon. Ana ibuke lagi nyapu, Bu, mboten usah nyapu, kula mawon. Bu, kok sampe praktik, Bu? Delok anaknya lagi, delok ibuke lagi ngepel, Bu, mboten usah ngepel, kula mawon. Tegene mesti masalahane kadene ta. Pokoknya ciri-cirinya itu gawe kudu mireng juga ireng. Lah wong jarene kudu mireng. Saiki kula ngarani kudu mireng ora trimo. Ora seneng delok wong tuane susah. Bahkan meskipun laki-laki, anake lanang delok ibuke lagi masak, Bu, ibu sing masak mawon nggih, kula mboten saged masak. Kula tak nyapu wae, tak ngepel wae, oke kula sing resik-resik omah. Ngoten, meskipun jaler. Lari-lari zaman biyen jenengan ngrasakno pinter basa ning gone wong tuane. Arek-arek saiki iki lho. Ya Allah, ora iso basa, nggih napa mboten? Nggih. Biyen nek ditimbali karo wong tuane, Nduk, nek tiyang mriki nek nimbali nduk napa nok? Nduk, dalem Bu. Lare saiki, Nduk, apa sih? Nggih napa mboten? Di rumah dia membuat senang kalau anak soleh-solehah. Kalau anak soleh-solehah di luar rumah dia membuat senang. Di rumah dia membuat senang, di luar dia membuat senang. Kok bisa senang? Orang tuanya tahu anaknya orang bakal aneh-aneh, anaknya orang bakal neko-neko, anaknya orang bakal aneh tingkai. Makanya wong tuane tenang. Tapi kalau anak tidak soleh-solehah, di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Ulah balani malih. Di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Regu A. Wajar regu A yang penting. Di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat regu B. Anak tiga soleh-solehah, di rumah dia membuat di luar rumah dia membuat regu B. Kula juga nih mantuk pengajian rezekinya lancar terus. Regu C. Ini kok kadung pripun? Oh, nyamuk layar kok. Regu C. Anak tidak soleh-solehah. Di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat lumayan. Terus protokol masih sing penting melu. Ning ngomong gara susah. Ono ibu lagi masak. Nak, tolong tukokno minyak. Nak, ngkose. Nah, basa mriki ngkose napa sik mawon? Sik. Ibu yang njaluk tukokno minyak, Nak, tukokno minyak, Nak. Sik. Nak,
tumbasno gula nak. Sip. Nak tolong tumbasno uyah nak. Sip. Tegene mriki wonten lare kados napa? Wonten apa kata? Larene didugi to mriki. Kudunge werna. Giliran elek-elek dikekno aku. Dibangi tolong kang ibu el. Ya sek to Bu. Sek to Bu. Buri kok nek ngomong ning gone anak itu ngomong. Di rumah dia membuat susah. Di luar rumah dia membuat wong tuane ngerti anake kelakuane wis kaya ngono kuwi. Akhire wong tuane wedi anake di luar rumah. Kuwatir nglakoni aneh-aneh sing dadekno wong tuane disalahno. Sedangkan anak kadang nglakoni napa mawon niku kan wong tuane sing disalahno. Nggih napa mboten? Anak nglakoni kesalahan. Kadang-kadang sing disalahno kudu anake, tapi wong tuane. Nah, basa Jawane napa? Diendok-endokno. Semua basa diendok-endokno. Diendok-endokno itu ya apa ya? Bahasa Indonesianya diendok-endokno itu ya diendok-endokkan. Ya pokoknya itulah. Untuk orang yang ngelakoni melu diendok-endokno, melu disalah-salahno. Anak iso endoke sapa iku? Nggih napa mboten? Lagi anak api elek niku kan dadi ngeten. Akhlak niku wonten kalih. Wonten akhlakul karimah, wonten akhlakul mazmumah. Akhlakul karimah niku akhlak ingkang sae. Akhlakul mazmumah niku akhlak ingkang boten sae. Akhlak ingkang napa? Elek niku basane napa? Akhlak ingkang awon. Usane sekolah nggih. Awon. Allah. Itu akhlakul mazmumah. Biasanya itu diketahui, dilihat ketika anak itu mengalami kaget seperti tunggu sing metu teko lidah lisan pertama kali ketika dia kaget. Nopo kok misalnya dekne pas kaget sing metu iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Berarti pun kulino nabi akhlak itu kan tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Kulino api. Ono wong kaget tapi sing metu ning gone lisan iki kok ternyata kewan-kewan sak kebun binatang metu kabeh. Dikageti karo wong tiba titik kaget jarang. Metu kabeh kewan-kewan. Kala dengke ngopo metu kabeh. Berarti itu akhlakul mazmumah. Maksudnya pripun? Melampiaskan kekesalan pada hewan-hewan sing ngono lah, pokoknya jenengan paham lah nggih. Berarti ngapunten, anak soleh-solihah, anak api, itu ciri-cirinya di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Mungkin saya ngajar mereka sedoyo putra-putri ini soleh-solihah kabeh. Amin Allahumma. Kepinginannya kabeh wong tua, kepingin anaknya api kabeh, kepingin soleh-solihah kabeh. Jenengan tinggali anak, wis ado sore-sore, ate nang ndi nduk, berangkat ngaji Bu, seneng apa mboten? Ate nang ndi nduk sore-sore kok wis ado badhe mendem Bu. Seneng apa mboten? Seneng. Mboten. Lah niku senenge wong tuwa anak kate berangkat ngaji didelok wadahe cantik, akhlake baik, klambine apik, resik, sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik sing mboten apa mangke tomo selawatane mawon nggih. Kula tak madul senang garumiyen. Monggo. Bocah. Sampeyan